Mbak Pras TV. Kayak didelok. Mbokmu apa? Ngati-ati lho iki. Ki sinden sangune glati lho iki. Iki lho, keringetmu saka bathuk ndlewer neng pipi. Saka pipi ndlewer neng gulu. Terus Saka gulu asat. kok saged? Apa ana keringet kok munggah gunung munggah. Jare kandel imane Den Mas. Den Aja kaya Mas. ngono kuwi seminten. Den Mas. Aja kaya ngono kuwi seminten. Seminten. Den Mas Broto. Aja kaya ngono kuwi. Cilup. Cilup. Seminten. Cilup. Aja seminten ora edan. Seminten iki sing tak buka ngisor lho seminten. Sik. Tak goleke japa mantra sik. Oh, Bah. Mari. Mari. Sekap sekrep. Jan matur sembah nuwun. Pirang-pirang pamundutan ayo diaturake mboko siji no. Iya. Sing saka ngarep dhewe dhisik ya. Caping ngono dijenglengake. Ngono ya Mak. Iya. Mbak. Iki Mbak Tatin ora mangkat ya. Kabeh wiwit saka Mbak Tiwi tekan Mbak Tinu pinggir dhewe kae no. Iya. Sopo? Mbak Prastiwi. Oh iya. Jan wong sinden kok ngematke kalkun gelut lho pitik ning pojokan. Iya. Malah ngomong karo aku, "Lah kalkune nekat kuwi lho, kuwi ya doyan kok ya doyan aku ya semeneng wae aku." Iya. Iya, Mbak. Saka Mbak Tiwi sik, iya. Neno. Monggo. Nyaman senengane do ngewuhke kok. Tulisane njaluk dijenglengke bareng dijenglengke ngeget-geti. Ayo antan-antan. Antan jengleng kok antan-antan yo nyawang konang. Dadah tunjreng ngono kuwi wis ket biyen ket wayangan jaman lekak ra enak ngono kuwi. Iya ya Mak, iya wajan. Ya kakangku yo manggon neng kene lho no. Kakangmu sapa? Kakangku anake bapak nomor 2. Oh, neng wetan kono. Oh iya, Aja diganggu kan di darah tinggi. Ayo. Anggere nesurus otote nggon sirahke petenteng. Pak Bimo. Oh iya. Anake bapakku ki kabeh jenenge Werkudara kabeh Bayu Bimo Sena. Iya. Ngono ya, Mak. Bapakmu sapa Dalang po? Belum. Nyepelekke padake. Ki Suparman kae bapakku. Oh. Ki wit taun 89 ora bali. Oh. Dodol ayam goreng ning Jalan Wonosari. Ora. Yo, monggo Mbak Endah. Ya. Yen memajang mong karo janur. Wah, sinden ki anggere gelange anyar ling nyeker mik iki mesti kene iki didunke. Dadi ketok le kelop-kelop kae. Iya. Delan ku anggere ali-aline sing anyar le nyekel mik mesti jendike menggap siji ngene. Ben ketok kena lampu blencong iki
ketok mak krelop kuwi ngono kuwi wis apik ning ora bener kok ora bener. Kowe nek mangkat ijen tanpa nganggo pengawal kuwi ngundang copet, ngundang penjahat. Oh iya ya mak. Iya. Mula nek cara aku nyimpen mas-masan ki aja ning tangan aja ning ali-ali kuwi leburen gawenen nuntu. Kuwi malah aman ora ana jambret kok ngogok cangkem ki ora ana. Iya. Apa arep jambret kok dadak stop mangap ngono. Ya ora ana ya mak iya. Rasah kon mangap-mangap juga ayo. Yo. Nana, yo Mbak Orisa. Wah iya iki. Wah ngak loro. Waduh, waduh. Drijine dengan enak-enak iki. Ayo Orisa iki cah kemayu. Iya, dumeh ali-ali anyar terus le milih tuku janganane le milih diunekke kae. Niki pinten Bu? Alah krimping. Mbah Yung kok apik-apik terong kok apik-apik. Ah, padake bakul janganan ki melarat. Bono malah sugih banget untune Mas Kabel mangsuli 900. Lop biar. Wata gamelan saben bengi dikayang-kayang ngene. Ya ora apa-apa to ya mak golek dhuwit. Macitan. Yuk, jejere. Formasi duduk dipindah. Ya. Biasane sing mepet aku Mbak Ika kae. Oh, to. Mergo Mbak Ika iki nek mepet aku sok lirak-lirik karo aku terus aku ndak tergoda terus tak kontrol aduh iya. Terus ganti sing cendak. Maksude iki ora ngono ning sing saka cendak rada dhuwur ngono kae lho. Ya dadi sing ngrekoso sing pinggir dhewe kae. Karek ngendi ya wis pinggir ya ora wangun. Kecendeken kek mepet aku ya engko ra ketok. Iya. Ya wis ben nengke wae ning kono wae. Dintani nganti sak glundunge wae no. Ya. Mbak Ayu panas udan panas udan. Oh ki mau saka Java Studio Pamulang. Ya ngono ya Mak. Saking Ceret PGA Mbabatan hadir. Wow, sing tunggu gunung malah streaming no. Iya, ora apa-apa. Ya, matur sembah nuwun. Monggo. Ayo, parikane Mbak Tiwi saka wit kene rono. Ya. Dusun Gambiran. Ya, kampung. Iki ora dusun, kampung. Pit-pitan. Piye? Pit-pitan. Pit-pitan terus kok gembos bane. Ayo aja dinggo. Mugi gambiran tentrem wargane. Kaya apa, Mak? Lah kae kudune penonton digeser mengidul kono ki sih akeh nggone. Ben sing mburi ya ketok. Iya, ngono ya, Mak. Engko ndak malah geger. Iya. Maksude geger ki ora padha konsen nonton wayang ngono lho. Iya, ngono ya, Mak. Dikon ngidul ngono.
ngidulke ndono terus nek kidul kebak balik ke ngalor meneh. Ora mung mlaku mloka. Iya. Ya jajare Mbak Endah, ya. Nanggap wayangan dalange Kisena. Jos. Terus mugi warga gambiran. Sedaya panjang yuswa. Ya, amin. Sip. Jejere, wah jane entuk keplokan. Ya, aku nek mung dikeploki apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran. Nah iya. Ya. Numpak jaran. Iki wong wedok kok cenanangan iki. Ya. Jarane rada gedhi. Wah. Oleh melangkah teneh hamba. Terus Mugi warga gambiran. Binerkahan Gusti. Amin. Yo jejere Mbak sapa? Mbak Ika. Ya. Neng kuburan. Wah. Apa ora ana nggon lho. Kok dadak ning kuburan iki lho. Kowe mesti kulino kowe. Sing sepi, Pak. Sing sepi. Kejadian wis bermacam-macam lho ning kuburan. Napa, Pak? Wis ora tak terangke. Ya. Nyekar simbah. Oh, nyekar simbah to tak kira nek ngopo. Iya. Mugi kampung gambiran tansah kemahripan. Apik, amin. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Klekaran. Bahasane. Ayo ora apa-apa, ayo ngaso kok ya. Terus Kok dicokot semut. wah. Lah klekaran kok ora nggo apa-apa. Ayo terhubung semut. Ya, terus artine Mugi mugi kok iki piye? kleru, Pak. Nah ya terus bar apa-apa kleru ora masalah. Sedaya warga gambiran Heeh. tansah cancut gumregut. Iya bagus ya jejere Mbak Neti Purwasari. Ya nganggo purwa kabeh. Ya. Jagongan Neng pinggir sumur. Sana. Malah kelekaran kecemplung sumur malah. Ayo. Ya. Dusun gambiran wargane tambah makmur. Ya, matur sembah nuwun. Wah, absen Bu Limbo saking PWKS Sudan. Sudan ngendi? Afrika. Oh. Afrika iki lor Tegarrejo kono. Afrika iki ya kono kok. Ya, Ida Rumpaka. Wah, iki tugas ning kono. Tugas PBB no. Ya. Iya nyimak terus. Iya. Tahu kok ngirimi foto iki jerum kae nang nggon padang pasir karo nyetel wayang nek mah ketembak. Ha iya. Ya terus. Mbak Wahyu Purwawati. Ya. Nggo sing terakhir Prastiwi Purwaceng. Ya. Cangkeme kasopan. Yuk Ning pasar Giwangan dodolan tempe. wah Kagem warga gambiran mugi kinayuh panjangkane. wah apik ming sak tempe tekan ginayuh panjangkan. Iya yo Mbak Prastiwi. Ayo didelok. Mbokmu po. Ngati-ati lho iki. Ki sinden sangune glati lho iki.
Mbokmu apa? Oh, wesihe ditekuk bengkong ya, Pak. Ayo, Pras. Tenang, Pras, jangan khawatir. Iya. Ana wong rada edan. Lagi dalang. Ya ora apa-apa wis. Lah, aku ki nek ora edan ya ora entuk rejeki kok. Wong aku omong dhewe tak wangsuli dhewe, omong dhewe tak wangsuli dhewe. Ora apa-apa dinaiki rada edan ora apa-apa. Ming rada kok iki. Edan ora apa-apa kok. Yo. Mugi dusun gambiran. Aduh lali. Nang ngomong. Ah ya kok sae slemot kok pikiran iku. Mugi dusun gambiran saya maju lan berkembang. Ya, matur sembah nuwun. Nano neno. Anu tekan sapa mau? Panasutan. Aling-aling. Aling-aling. Caping. Gunung. Kanca-kanca bareng ya. Misowa caping gunung. Nano Mbak Wahyu. Ya. Nadian Wadon sarta wah jan basa Jawa wis rada kagok Wahyu. Heeh. Lah sebabe lah ya bar kundur saking Jepang. Oh, nyinden ning Jepang. Iya nyinden padha apa ning kono barang ning Bangjo ayo ora to. Iya, nyinden ning kono 2 minggu. 2 minggu wis. Tekan omah langsung arigato gozai. Ana mesti anggere statuse menuju Oklahoma. Waduh, aku jan kaya Mary kae. Pentas kedua Tokyo. Waduh, kayane. Pentas ketiga Osaka. Nah, pentas selanjutnya Daimatu. Lho ayo. Lho Daimatu ki sandal ya aku ngono. Iya. Ya wis ben ya. Seneng tenan. Tekan omah ketemu aku dioleh-olehi tas. Arigato. Aku ya sama-sama. Lanang Angel basa Jepang gampang rasa sinau iso kok. Oh, kok iso. Lah kowe iki anggere nang kamar mandi ora mesti basa Jepang. Heeh. Jak omong saka njaba iso apa nang jero aku. Basa Jepang. Wis urung ngusik. Jepang ki ngeden-ngeden ngono kuwi kan. Iya. Hino, ayo Mbah Pras. hinu mane banyu bane. Terus yuk. Neno, mangga.
Caping gunung diaturake nak iya. Panyuwunan pirang-pirang iya. Mula wae dhewe kudu setiti karo wektu mengko nek ndak kebablasen ya ora becik iya. Wah, kembang kemangi ki jane salah, sing bener sambel kemangi. Oh. Kembang kemangi ki ra ono nak iya. Aku ket mau noleh nengen kok weruh kancaku. Sapa? Mulane suarane serune ra jamak ning aku apresiasi banget karo kancaku siji iki no. Iya. Ing atase nuwun sewu panjenengan iki piyayi ora prisa ning nang ndi-ndi mesti rawuh nonton. Sing ditonton ki apa? Ayo. Lah iya to. Lah ya mbok yo nang omah wae ngrungokke ra yo. Par Japar kene. Par kene Par. Nah. Ora apa-apa karo bojone. Iya. Kuwi nang ndi mesti teko no. Aku nganti sok mesake le mulih ki piye wong iki ki aku. Aku wis nunggang mobil dhek isih mlaku aku sok mesake. Iya, iya. Nggih. Paringi ya. Aduh jan. Tunggahke Mas, tunggahke. Nah, terus lurus wae rasa minggo-minggo. Rasah gaya. Iya. Terus lurus terus
Terus hop. Wis, madhep ngetan. Nah, ki no, ki iso nembang. Apik pinter no. Wis tangane rasa graya-graya ora ana sapa-sapa. Iya. Nang kono kuwi jembar banget par rasa semelang. Kowe kok ndadak gundul barang ki men ngopo? Kai mik. Kai mik. Ah, mik. Nah. Nggih, kula nuwun yucange yurimbo. Aduh jan Neng kampung kula ki ambek. oh neng nggonamu dhewe Nggih. wah alah jare wah kowe iki lek muni rumah adoh ngono mengke Nggih, nek asline Turki. lho Turki apa Turunan Gunung Kidul. oh ge arak ngenjane Lah nggih. Ning sakmenika alhamdulillah sampun domisili wonten RW 09. Nuwun sewu kula nuwun Pak RW 10 nggih. wah iki nek ora kowe tak tampilke nang kene gandeng kowe penduduk setempat Nggih. kowe kudu nembang nang kene Siap. ayo wah siap gayane ki tau lho nek tak jak ngopi wong loro iki bareng nyeruputi wah mak biar sing mak biar ki apane Rasane. Mak biar ki ora kudu ketok kok. Mak biar niku teng rasa nggih saged. iya kowe kok iso tepung mak lah iki biar besok anu nyiarke ning Swadesi kae Iya. terus aku hubungan karo Indra Pleret yen semono anu ki ya tukangku ki pinter mijeti nek kowe kesel ya kon rene ya tekan omahku tenan kok iya ngojek bareng dipijeti nek mijeti ora gelem nganggo embody nganggo Nggih, kula nggih bedah. bareng aku ngilu kaya anoman kae aku ki tok kapake par lho wong awake apik cengelmu kuwi dadi kaya anoman obong ngene kok aku iya mah Ane nggih dalu niki nggih sae lho. pripun Bu. kok apik Miturut laporan pendengaran telinga. Kula wae mireng turene niki nuwun sewu kanca-kanca pradangga ngagem seragam putih terus napa ikete abrit to nggih. Heeh. Malah kaya rokok dimpak. Dadi kelingan Ngeranggepe sirahe wiyaga geni no kok. lagi mbok menawi mekaten kinten-kinten aku. Iya. Ayo nyedam sari, Pak. Nggih. Dibawani. Engko tak sangoni. Ya, matur nuwun. Nggih pangestu panjenengan dalem. Heeh. Kala rumiyin jenengan nyangoni kula sakmenika sampun dados jas sak pengadeg. Alhamdulillah. Wah, pernane apa? Nggih, nek kula le mestani nggih cemeng duka. Iya, bener. Apa-apa takoni warnane nggih ming cemeng. Ah nggih. Iya. Mobilku apik to, Par? Sae kok. Cete apa? Cemeng. Lah nggih. Moe cinta warna hitam kok. Iya. Disyukuri. Lah nggih. Kowe duwe keluwihan liya sak liyane kuwi. Dadi Nggih. nuwun sewu, Gusti paring cocot cacat netra, cala hina. Iki Aku arep muni cacat netra dadi cocot netra ngono. lagi menika padha lungsinipun. Iya. Nek bagus niku nek tanpa menika nggih cacat, nek bagus tanpa nggih niku wau. Cocot ngono ta? Iya. Nggih. Duh wong sing apik men kowe sesuk nek kene ana acara Siap. diundang. Iya. Duh wong ayu. Kowe mau karo wong wedok bojomu, Kan? Nen sanes niku rencang nyambut damel. Oh, aku gandengan. Ana mboten digandeng niku mengke cemplung kalen. Arek kula mono pun apal rek. Apa ora? Awang saka dalan gang mau gandengan tak kira nek bojomu kancamu apa bojomu? Rencang. Oh ya wis tak kira nek wo lah penak dadi wong ra urun. Iya. Arep kanca iso gandeng terus e. Ning rasa tiru-tiru. Ora. Apa mataku arep tak coblos ya. Pepujaning ati. Waduh. Kaya ngene rasane wong nandang Asmara. Kaya vokalis netral ya malah. Netral wong ireng tok. Apa to awakku dhewe
di blenderke barang. Karang digremeti semut ya gak boleh. Ayo dicablek. Tak cabrek iki malah kleru kok. Ya wong ning ya pinter lho, ana tunanetra sing rombongan penabuh ya ana. Ana ta Jawa? Enten. Ana tunanetra sing nek bal-balan wis suwe. Ning ya Japar iki ya gleleng. Bal-balan tunanetra sing digwajul wedhus. Alah korban si Yulimbo. Wong padha-padha nganggo klinthing, padha sing nganggo klinthing. Delalah swara klintinge padha. Buet ngono mbek modare. Lah kene iku tombok niku. Ya. Do dewa Jawataka welas ana mring wa mami. Rada lali suwira tau caping anu Idam Sarina. Besok kapan katekan jejer lan wong lemu. Iki terus ngawur iki. Kondur wong lemu. Ah nek kula ajeng ngarani ayu niki ya sing tak muwe dibancai meleh. Ayu ki iso weruh apa piye? Ayo malah Bener wis. Bener. Kuwi wong jujur ngono kuwi, Wong. iya. Nek kowe muni kalau wong ayu, aku engko mesti muni weruh apa kowe? Ah, salian niku mesti tiang sementen iki do protes kabeh. Ngerti kok ye mesti ngoten niku. Bangane di ngoten ki layar wong napa wonten mawon. Umpamakna nahkoda tanpa prau sasat anggung den bebetri neno Ajidam Sarias nya anu mikir deleke sik gawa kene mikir gorene ra apa terus lurus terus ketoke tekan kabeh. nah nya tambani akeh iki ki kok ya Matur sembah. wis kusike aja disaksike Nggih. sing 50 sing endi sing 100 sing endi Sing 50 aku kok anu apa rada bola sing 100 wis kana PN apal menus iki dawa cendheke Den. oh Dawa dadi ora diraba to Mboten oh dawa cendheke to Nggih. oh nek sing 50 200 ki dawa sing endi dawa sing 100. oh berarti nggonmu nyatus Malah bar nyewu kalau wingi. waduh upama ayo Mbak Mas Jafar monggo Upama sliramu sekarang melati aku pangidam sari. Upama sliramu mati wong manis aku kan bakal ngiwati. Sinar sendi tangimu semua
Mbah nuwun. Sami-sami. Tidak perlu ada tepuk tangan. Nah, mendingan muni saweran, Mas. Ora arep muni, wis didisiki. Oh, mau wis tak tokke. Mulane ora arep muni omong tidak perlu ada tepuk tangan. Sing penting sok nek ning tanggapan aku dijak. Wah. Ayo rekoso kok. Ora usah rekoso wong kula mboten jane mboten dibayar mboten napa-napa. Ora apa-apa. Lho aku ikhlas kok, Pak. Lah nggih, Demi Allah aku ikhlas tenan. Kula nggih ngertos. TKT sakniki ana Gojek. Wis. Yo kayak dideleke mike. Ya. Wah, sindene pira cacahe? 8. Wis krungu aku mau kok. Lendal sindene pira? 8. Ya, alon-alon. Jan nyenengke ya mak. Wah, piyayi nyenengke anak. Iya. Kadang kala sing ganep panca indriane malah nyenyengit. Ha iya. Nek piyayi-piyayi ngono kuwi malah nyenengke mbok dolan ning nggon aku tak jagonge mbok sewengi dek iki wis mung marai bongko wetenge kok. Iya. Cerita pengalaman-pengalamane dheke kuwi. Iya, ngono ya mak. Wis komplit pokoke lah. Anakmu ya, kowe ya ndek anak par nggih gadhan kok. Lho, kok iso? Nggih iso. Wong wonten niku naluri kok, Pak. Iya ya. Jan nyenengke. Iya, Pak. Malah nyenengke kok nek iya matur sembah nuwun Mas Japar. Iya. Karang ya kanca nak. Iya, monggo ya gelem rawuh. Iya. Ngono ya. Ora kala mangsa kok nek ya wis pokoke anggere panjenengane tamu ki mesti takon munggah. Iya, kadang kala takon suwune supaya ben do katetangi penggalihe. Tegese panjenengane kuwi duwe cacat cala hina. Nek cara Jawane cala hina ki cacat netra, ora iso nyumurupi gelaring jagat. Iya. Ning ewadene iso gelem sinau tembang kuwi lho aku sing apresiasiku angkat topi karo panjenengane. Iya, ngono ya, Mak. Iya, nang omah ya sok rengeng-rengeng nyetel radio. Lho, apa bener le nyekel anu gelombange? Oh nggih bener, ngono ku maido terus to ngono. Iya. Iya, ngono iki dinae keluwihan dhewe-dhewe. Lah iya kuwi. Ya tau diceritake bal-balan kuwi melu bal-balan. Iya, ning lapangan ana wong angon wedhus. Bale kae klinting mlayu ngalor, wedhuse mlayu ngetan, Jafar mlayu ngetan. Wedhus lagi mangan suket, gwajul duase. Ayo sing duwe mureng-mureng kok ya. Iya. Kuwi kisah nyata no aku diceritani nganti jungkel-jungkel leku guyu. Arep tak goblok-gobloke wong ra weruh tenan. Iya. Aku ya mung meneng wae piye ya iki lek nekke aku ya. Iya. Wah, jan. Iya. Ya, matur sembah nuwun. Ya, ayo saiki genti ibu-ibu waranggana. Ya. Sapa sing arep kepareng jumeneng sik lipur para lenggah? Ayo, Mbak Ika Suhesti dhisik. Ya. Ben jumeneng ya, Mak ya. Mau ora diduwetke karo Japar. Wah, mbungai bocah ngono ya. Iya. Wis ben aja diduwetke wis ben nggo dhewe wae nek kae. Iya. Piyayi saka ngendi? Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh. Aduh ya, Mak. Aduh kaya ngapa wis aku tetep mangkat no. Iya, ngono. Yo. Lalu, Pak. Ya. Ya. Alus wonge. Nek nang kene dhek isin kok karo logate asline kono isin. Oh, iya to. Jane ya ora perlu isin. Nek nang kono ya dalu, Pak. Iya. Gunung Kidul. Gara yakine pun tekan iki ajeng napa Pak sampean? Wah. Gunung Kidul daerah kidul Semanung Kidul ki omongane ngono kuwi. Oh, iya to. Ya nek nang kene ya dipas-pas karo Piyayi Yojo. Wah nek nang omah kowe nek ngerti wah wis ora. Iya. Ngau kathok gojag-gajeg kae. Ning ngarep omah kono aku teko dolan ngono. Waduh lagi paseno kayak kroyo-kroyo tekan kene iki. Iki kalih sinten, Pak? Ijen. Wah kan iki lagi methiki jagung ngene. Iya. Tenan wis. Nek ya aja isin kuwi budayamu kok kaku iki adat kuwi tata cara nggonmu ono rasa perlu tok tinggalke. Justru kowe nek nyindeni iki malah nyuwara ngono kuwi malah apik. Iya ngono. Gendalo, Pak. Iya. Iya nembang apa? Napa, Pak?
Lho, kok napa Pak piye iki? Nembango. Sik gayeng napa sing alus? Sing gayeng ya kena, sing alus ya kena. Ya. Napa, Pak? Tembang kangen mawon nggih. Hah? Gayeng. Tembang Apa? kangen, tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Oh ya. Pitung sasi udu kuwi. Lho, jare kangen kuwi tembang kangen sing anyar. Oh ya, tembang kangen sing neno nano ra wis. Neno. Ana kata? Heeh, apal aku. Nggih bawa mboten, Pak? Nganggo. Oh, bawa tok bawani apa? Smarandana mawon. Iya, men suarane ketok nek suaramu apik. Iya. Aja turu sore kaki Ya, jan. Neno. Dewa nganglang jagat nyangking bokor kencah nane sandang kelawan pangan Gilana, sugeng dalu bucange kula sak rombongan saking Nalagaten. Wah, Kyai Nalagaten rawuh mrene. Sugeng ayahi karya nyuwun lagu Sri Huning dipun bawani matur nuwun nggih. Saka sapa tulisane? Nomor tok kok no. Iya. Ya. ya iku bagian nipun Wong melek sabarna rimo ya, mangga Mbak Ika. Tembang kangen, yuk.
jan. Ya suarane apik, goyange apik. Ya seneng ngene-ngene. Heeh. Lewat tembang wong sing jeneng nyuwara karo joget ki angel lho, no. Iya, tenan kadang kala sok suarane melu keder. Lewat tembang. Ya ning nek wis kulino, ya Mbak Ika kulino. Boh, lah iki aja tok takokke wong nek awan campur sari bengi nyinden. Campur sari yo gelem nampa gelem. Oh, campur sari pokoke dheweke iki nek pintas nggon bayen, nggon mantu, ya. Pun wis werna-werna nok nyewu. Ha iya. Nyewu kok nanggap campur sari ki piye ra? Lah ya wayangan ning terus ngono campur sarine lho nok. Iya, ngono ya Mak. Heeh. Ya, pirang-pirang diaturake. Ya pokoke anggere angel tinon wae. Ya, iso dienggo tombo kesel, tombo sayah para bapak-bapak saka kampung. Gambiran kene nggone padha kepareng ngadani ya kuwi merti kampung no. Iya, saiki ana julukan anyar iki merti kampung, biasane merti desa, merti dusun iki merti kampung. Iya. Sesuk nek diangkat sak RT ya merti RT. Iya. Ya ora apa-apa waton wayangan wis ora masalah. Iya. Arep diangkat sak RT, arep diangkat sak keluarga, sak trah. Iya. Anggere isih nanggap wayang tetep nyenengke kok, Mak. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Banjure sapa? Ya. Mbak Orisa. Ya. Sing drupa pelok iki anu enak mbok iringan iki. Ya. Sing ngendere ora positif. Lelingguh ora madhep lindrupa madhep pelok, madhep tengah-tengah ayo bingung. Ya. Genah nadane isih pelok ngono kok ya. Ya. Dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Dut kemayune. Sing dalu Mbak Nyange, Mbak Limbo. Iya. Iya. Karo penonton yo, oh sugeng dalu para rawuh ngono. Ayo. Sugeng dalu para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ayo cak ono ciri khas omongan ngono kuwi kok ya. Iya. Nembang apa, Sa? Napa, Pak? Manut kowe. Niku wau sambel kemangi, Sambel kemangi. tapi bawane gantos nggih. Bawane apa? Anu Slendro Songo nika lho sak galak-galake. Sinom. Sak galak-galake Simon. Ana ae. Sinom nggih. Sinom grandel. Nggih. Aja kleru lho, aja kleru ya. Sinom grandel. Mulane ngono nganti grandel. Heeh. Kuwi senengane ya mancing kok ora. Sagalak-galake memanismu hangu jiwat. Ngono kuwi. Nggih niku. Nggih. Ayo di nganu apa jenenge iki aja langsung ning rasane digawa sik. Tegese rasane digawa sik. Kowe saka kono, mojok rono, mojok rono. Nah, terus baleni le mau bengi ya, Sa. Pamit nggih, Bapak Ibu. Kok lehku nglatih kok kaya durung sukses. Iya. Kowe suminten, aku Den Mase Broto. Tutuk tutuk tutuk. Ayo. Den Mas. Tuk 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 tuk. Den Mas Broto. Tuk tuk tuk. Den Mas Broto. Iki kaya suminten to. Injih, Dimas. Leres leres leres. Kowe kok ngoyak-oyak aku ki ngopo ten? Jatosipun sampun sawetawis dangu kula ngraosaken rasa niki Kang Mas. Rasa apa? Rasa tresna. Suminten. Cahayu. Cahayu. Heeh. Kula ayu. Suminten Cahayu. Dalem Den Mas. Rada ora krungu. Aku ora muni Cahayu ning Cahayu. Tuwas wis GR aku. Kowe aja ngoyak-oyak karo aku ya Suminten. Aku kuwi ra sanggo wayang ya. Aku tak adegan ngene wae ya. Aduh arep. Ngopo kowe nyantek-nyantek kowe? Kok le ngefek banget apa? Aku ora iso nampa katresnanmu, mergane aku wis sambung karo wanita liya. Mula sing gedhe pangapuramu ya Suminten. Aduh, Den Mas, napa panjenengan boten welas to kalih kula?
saben dinten kula tansah kemutan kalih panjenengan Den Mas. Kusik to. Kok kowe kelingan aku ki ketemu pirang perkara. Lah kula niku Akeh lho wong lanang sing tresna karo kowe. Kok kowe ngoyak-oyak Den Mas Broto? sampun napa nggih? Pripun nggih? Piye? Pokokipun kula tresna kalih Den Mas. Oh, ketoprak ajaran kowe ya. Kok pokokipun popok bayi po? Pokoke ngono wae. Pokoke Heeh. kula sampun tresna banget kalih Den Mas Broto. Gusik, kowe kok kaya arep kentir to, Ten? Muni banget kok banget. Lah banget tenan nggih Kang Mas. Coba kaya ngopo? Katresnanmu aku tak krungu kaya ngopo? Kesinggihan Den Mas Broto. Rasa ngene. Wong kowe iki nek ngene muni mak kok. Mboten kok, lho mboten ta? Oh ya nggon aku sing muni. Ayo coba kaya ngopo? Pratelakno katresnanmu marang Pun Kakang. Loh kok Sinom Parijata? Memanesmu anggo jiwat. Angko sambel kemangine tok nggo ngedan. Wong kowe ora tak tampa katresnanku terus kowe edan critane ngono to, Ten? Oh, nggih. Oh, nggih. Oh, salah cengkok nggih. Ah, suminten pekok. Pemanesmu ngono. Memanesmu anggo jiwat. Ing semono katresnanmu kok arep seneng karo Broto. Aku ora iso nampa. Alah, Mas Broto ki. Terusno. Gaya. Agawe ruciteng anggale lho kok ngajari to Mas Broto? Oh iya. Ora iso. Tembangmu ora nancep ning atiku. Mula sing gedhe pangapuramu ya Suminten. Arep kowe nglenggeng turut dalan kae aku ora iso nampa katresnanmu. Dimidhangetaken riyen. Iya tak rungokke. Kok saya lirih leh mono. Upama munduta mati aku. Iman kuat ning Imin kok ragu. Imin sapa? Sukimin maksudnya. Ibarat wong numpak perahu. Kene Suminten lenggah kene. Bocah kok kaya ngono. Keringetmu tak lapane. Iki lho, keringetmu saka bathuk ndlewer neng pipi. Saka pipi ndlewer neng gulu. Terus saka gulu asat. Kok saged?
Apa ana keringet kok munggah gunung mong. Piye? Suminten kok. Terus no. Lumampah tanpa Nek upama aku kuwi wong lanang sing ora tatak imanku, weruh mripatmu mbok menawa wis gogrok atiku. Ning gandeng aku ki wong lanang sing kandel imane. tenan Suminten ora edan lho. tenan Suminten. jare kandel imane Den Mas Aja kaya ngono kuwi Suminten. Den Mas Aja kaya ngono kuwi Suminten. Suminten. Den Mas Broto Aja kaya ngono kuwi. Cilup Suminten. Cilup Aja Suminten ora edan. Suminten iki sing tak buka ngisor lho Suminten. tenan lho Dimas Ora iso. Aja ganggu karo kasutapanku. Aku wis ora iso nampa wong wadon liyane Suminten. Kae iki nelokke kok keleru. Bojomu ndelok lho Mas Tejo. Tejo sapa? Tejari ka lho Iya, terusno. ing matiane ngajala Ha iki wis mulai rada edan iki. Ki sareng entek to, terus engko mlebu sambel kemangi, bar sambel kemangi reok. Kowe tak ajari ketoprakan ngesuk mbok menawa kowe nek ora nyindan payu ketoprakan. amin Lho, ya. temah ganjing anggenjang nang paku lingan tak cedhakane Mas Bro Den Mas ngapet napa Den Mas Aku kepoyo. uyah ten mriki mawon Woi. Caedan ora. Ora ngono Suminten ora iso. Aja, moh. Kuwi aja nang kene, moh. Moh aku. lha pripun to Moh tenan Suminten. Mboten Aja edan. Mas Broto Suminten. Aku nyemplung kotak lho Suminten. Gempon kula tak melu nyemplung. Wah, Cepet-cepet gak nyemplung. wis ora. Engko aku nyemplung kotak, kowe nyemplung kotak. Terus kowe tak cemplungi mergane ngene kan. Mergane napa Den Mas? Gek sambel kemangi gek edan. Iki Den Mas Broto wis kentekan akal e pisan. Nekat banget ya Sumintene. Edan. Ayo to Mas. Edan. Ayo to Den Mas. Suminten aja edan kowe. Suminten Den Mas. aja edan. Suminten aja edan. Den Mas. Ora iso. Den Mas Broto. Ora iso. Den Mas. Ora iso. Den Mas. Ora iso. Adep mriki to. Moh. Apa rumahmu? Aku madhep rono iki janjane aku wis madhep rono. Iya. Lho. Heeh, arep edan ampun. Den Mas Broto, adep mriki to. Moh ora iso Suminten. Duh. I love you pun. Oh. Ora iso nglakoni ya. Gusti paring ngono kekiyatan. Den Mas. Kaya sinetron. Meleh empun. Wis.
Klomoh kuwi. Kula balik sambel kemangi. Yo, mangga dadas. Ora sadar sini. mubeng-mubeng arep geblak tenan. Lah ben edan ya, Pak. Ajeng edan tenan. Kowe arep tenan to? Mboten. Ya wis cukup. Edan rene. Edan entuk men ngomyang terus tak tambani. Den Mas Broto ki nek ngendi yo tak goleki ra ketemu-temu. Den Mas. Ngopo? Suminten kok nggawa HP iki ngopo? Iki enten fotone Mas Broto. Aduh gantenge. Ya ampun. Gantenge. Ora ketemu-temu lagi Mas Broto ki. Mas Broto. Den Mas Broto. Den Mas Broto ning ngendi iki?
ku tresno neng ora mesakake golek dit sithik kok ngrekoso mari. Ayo sik tak goleke japa mantra sik. Oh, Wah. Mari. Nambari wong edan iki gampang. Kon, Pak. Iki apa? Rokok. Mari wis. Malih, Pak. Sing liyane. Yo liyane apa sih? Sing abang. Iki Jam. mari. Iki Purun. wis bali ora njaluk idit. Suminten Den Mas Broto lagi ora ndedet. Den Mas Broto pelit. Den Mas Broto. Mari. Sah kowe iki ora medeni kok ora mari. Mari to kowe? Duh, mesok keneng iki. Mari. Sik. Kowe rek jare ngingu sapi. Nggih. Unine piye sapi iki? Arep. Suminten telek. Ikhlas mboten niki? Ikhlas. Matur suwun. Ya, Pak sesuk ning edan Seno. luwih kendel. Nggih. Golek gelungan sing pasangan kae kok nek iso dicopot cek langsung deleke rambutmu tok ore-ore kae. Wah. Kowe ngerti sok imah kele iso tekan Jakarta mergo Nggih. median dadi Suminten edan nang nggon penonton. Ah terus ning Jakarta. Sapa ngerti kowe gelem nang nggon penontone bali rene wis remuk. Menyang kula ajeng gulung-gulung. Oh iya. Tak titeni kowe omong dhewe lho kowe. Mboten Ding. Ah ora engko nek kowe gulung-gulung aku tak melu rono wis. Pun, Pak. Ya, Matur suwun nggih. Ya, entuk 100 kok ora matur. Iya, ning angel mentalin ora kaya Risa. Ah, mbok modar sindase nek kon ngedan nek iso. Iya. Paling iso ya Prastiwi kae. Ane Prastiwi iki nek ngedan cucul le rasane. Iya. Malah nyemelangi. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun ya. Ya saiki genti Mbak rombongan wae iki nok. Ya rombongan sapa wae? Saka Mbak Tiwi, Mbak sapa jenenge iki? Endah. Ya. Engko Mbak ayo disimpen sik. Ya. Disimpen nang kulkas. Ya. Ya, arep nembang apa? Yai loro kembang rawe sing gayeng wae. Ya. Mangga. Jumeneng. Ya. Ya. Kembang rawe, ya. Monggo. Bang rawe ya, Mak. Ya, engko terus iki awak dhewe nutup limbukan, kok lakone ndak ora rampung. Ya, monggo, ya.
Mimin karo Panut wis rampung. Wah jan nyenengke. Ayo urung-urung kok ya ora Kang Sen. Mbok menawa mau le Kang Sen jogetan ning jero transit mau. Tak dendang. Jan kaya wong ngepel. Iya, ya ora apa-apa mak ngono kuwi ya keindahan lho mak. Lho lah iya ya bener kono. Sesuk dikarang meneh dadi ora golek-golek 3 motif 4 motif wis beres no. Iya ngono ya. 3 motif jogetan utawa 4 utawa 5 luwih apik kuwi engko bakale dadi kompak lan apik. Iya, disawang ya kepenak. Iya, ngono ya. Iya. Ayo dibacutke dhisik critane no. Ya, mengko gara-gara disambung meneh. Iya ya mak tak derekake mak. Enjing bidal gumuro saking jroning praja